Wahyu Krida Duraka Muda budale satriya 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 Wahyu Krida Duraka Muda Sarwa
padha jaya monggo potoko ana carana data sawala padha jaya monggo potoko
Wadya Setralia. Tinon asri kekamane saking kang para wadya Prabu Sananira Pranyata asriti nulung Pindha pajrahing kang puspita Sikro ayo budale
sor sor ayo kanca padha eling marang Gusti kang paring. Sor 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 ci a he yo lo lo sor lo lo ho e he yo lo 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 sor yo lo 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 ho e lo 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 sor.
Yo yo yo. Cia. Ra Yo yo. Hop. Panas mlaku ora nggawa payo sandale diseret ramakane mlanto Surabaya geger ngungsi ning Madiun Madiun Jakarta janji rukun tetep merdeka. Yo yo ala op yo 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 Cia op ayo Rolling. Alon hey yo. Cia. Hop. Cia. Cia. Hop. Cia, up. Sor, TV.
Ratu. Yo, hey! Tika MBK bergizi gratis. Makan bergizi gratis. Ayo, yo. MBK Mas Brodin kan
Tepuk tangan. Tepuk tangan yo.
J. Wulan suku kinaryo gede kinurmo datan mring kawula suwita mring wong tuane pomo-pomo dipun kudu wulan suku kinaryo gede Cek kesana ya. Di tengah penampilan dari WTM ini, kita akan membagikan 2 kaos spesial buat penonton yang berani maju ke depan. 1 cewek, 1 cowok. Cowok, iya. Ini Ya. kita membutuhkan 2 orang untuk maju Silahkan. ke Ya. depan. Akan mendapatkan 1 kaos. Ora ya. beng wawe. Ora beng wawe tok maju. Orang yang wawe-wawe ini maju, siapa saya maju. Sinten? 1 Ibu-ibu cewek, juga 1 boleh, cowok. nggak apa-apa. Silahkan yang mau Yang maju cewek, di sini, monggo. Nggak silahkan apa-apa, Mbak. maju 1. Oke, udah ada 1 cowok. Ya, ini
Saiki cewek. Ya, cewek satu. Mbaknya Apa mau? aku jemput? Mbaknya mau? Tak jemput? Cewek Mas, jenengan Cewek. wari ya. Jenengan wari ya. Aja, kita membutuhkan satu cewek ya. Iya. Oke. Ini cewek-cewek toh? Cewek-cewek. Cewek sama cowok. Cewek sama cowok ya? Heeh. Oke. Satu cewek, siapa yang mau dapat kaos lu? Ini nek Dapat nggak ada yang kaos mau, loh. HWM sini ya. Oh iya, Nek nang MC gelem. kon joget tapi ya? Ya ora. Oh, nek Ya orang joget ora. ora. Ayo, gimana ini? Gimana? Gak ada. Waduh, kepepetnya ya cowok kabeh. Tuh, pancen ya. Nah, mungkin Ada. ibu-ibu juga boleh. Yo, yang terakhir kita tawarkan yang Itu loh, terakhir. Mbak Safia monggo. Mau Mbak? Maju. Ayo Mbak. Oke. Ayo. Oh, pancen. Ya, Ya, udah itu maju lagi nih, maju. sip. Keren. Oke. Ternyata ada cewek udah ada. Lah nggak iki jadi. setengah cewek setengah cowok kok. Tadi ini apa? Ya cewek. Oh, cewek. Baik. Oke. Aduh, Oke. Mbaknya cantik sekali hari Rabu. Sebelah sini Mbak. Sebelah sini Mbak. Oh iya, jare meni aja. Oke. Mas Abim, iki kon ngopo? Disuruh apa Mas Abim? Teko weh, Dari- ya apa kon ngopo? Heh? Oh daerah omnya mana omnya? Disuruh apa om? Kok om? Anggone sama sih tekon. Disuruh apa om gitu? Om endi om? Itu lah yang itu. Disuruh apa om? Om disuruh apa om? Om disuruh apa om? Disuruh apa om? Joget. Oh, Joget? iya. Joget apa om? jare. Joget di saman? Marok. Oh orang joget. Boten, tak kira kan joget di saman. Iki detak jantungnya krungu tekan kene. Oh. Ya, deg-degan. Mbak Oke. ngobrol. Mbak Safi. Oh. Kon koprol. Zong, ini yang nganut wae, kon koprol ya oleh. Ah. Ora Ganong. apa-apa, nyilih jebrese. Oh nyilih jebrese. Lah sama nek nang TikTok lak sok macak lanang kan. Oh kuwe jebolane. Jebulane iki. Konangan saiki. Konangan. Oh jebolane sing sok macak lanang samang. Iya. Ya Pak, Ayo. kon Siap, Samang. ready sing nabi ready. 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 Ya, Mas masa joget- kan goblok joget ngasih. ya? Dedek kamu bisa joget Dek? Oh, Bisa. saged, nggih. Heeh. Oke. Ya. Wes, oke. Siap? Dang dikandani co. Oke. Klono Siwandono Raja Buddha Imono Oh sudah. Wis Cek. jare. Nek Wis. Kurang marem. oh saya. Saiki perangan gajal, wong loro perang. Heeh. Oh, adep-adepan. Ya, setuju? Ya ya. Setuju? Setuju. Oke, ready. Lah, saiki ning ngarep kene, Mbak. Tuh. Pria Ya, sok- yo sok, eh. ambung-ambungan ngono. Ngawur. Oh iya. Timbangku perang karo nyong malah bahaya. Heeh. Wadah brene, yo perang wong loro. Sing biasane perangnya lho piye? Jo. Ayo Mbak, perang warok maksudnya udu perang anu. Kadek rebukan sapa sarak. Oh. Oh iya. Sapa sarak ndodok barang, sapa sak ngadeg. Rebukan. Oh, jo, wis dadi yo sip. Zaman wis akhir bumi ini goyang. Malam pucuk. Wis akhir zaman
biasa mana tepuk tangannya. Oke. Oh pancen pandemen-pandemen Terima kasih ya. warok ke jan luar biasa sekali dikendang langsung dadi. Langsung dadi. Sopo sing nangis Berarti sopo nang dhuwur wis ketara to Mas, nek sok nganu. ketara joget banget. bareng. Ya. Oke, Ini bisa. spesial kenang-kenangan dari WKTM ya. Oh ngawur, Tambung. Oh, kok cipika-cipiki. Belum muhrim, ini dedek kecil. Iya. Masa Ini arek- tante. Enggak, ini juga dedek kecil. Iya. Oke, ini ukuran L untuk siapa Mbak Rani? Itu untuk Mbak Safia. Oh Mbak Sofia, Ya. ya diterima ya. Ya, terus? Ini kamu siapa namanya? Gibran. Gibran. Oh, Oke, sebentar wakil saya tambahin anu ya, doorpress lagi. Presiden. Bu nyuwun sewu niku Oke. doorpress lah. Tak tambahi doorpress, ndak jan kurang seneng banget tak tambahin. Oh iya. Oke. Saya ini untuk, tambah doorpress nah, lagi ini Kakak. untuk Mas Gibran ya. Ah, Mas Gibran Dari karo Mbak Sofi. WKTM. Oh Safia. Oh, Betul. Safia. Oh iya. Oke, doorpress juga lagi ini. Ini dari panitia. Oh. Ya. Iki gawe sangku sekolah. Oh. Oke. Itu kena gawe Siapa kayak si pada Guyu? MBG. Ngono kayak- Oke, bisa difoto. Ini dokumentasi dari WTSM mana? Difoto dulu. Dokumentasinya Difoto? mana, Mas? Ada dokumentasinya nggak? Oh, enggak nggak ada. Ya ora ana sing moto. Ya wis, ora apa-apa. Pokoknya mengko difoto tag IG-nya WKTM. MBG. Oh. WKTM. MBG. Oh. Anak buah Bahlil mesti ini. Oh, pancen. Oh. Lagi si ngendang rupanya kayak Bahlil. Ngawur. Oke, sudah kita lanjutkan penampilan dari WKTM. Yo, bacot dacot. Ayo le. Buka Siti. Jos. Wah, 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 besar. Besar. Hai, hai. Oi. Hai, hai. Oi. Hai, hai. Oi. Oh, hai. Ho, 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 ho. Hey, hey, oh, besar.
besar, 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 besar. Cerita kita sulit dicerna, tak lagi sama arah Ho